ragazzi, se lo cacca c'hai la sua sola. Mire, mire, campando. Wiwit cabang ngantos jelabrak
wiwit nyumur pipat bagawa kula menika dereng kelampah sungkem wonten niku padhanipun yang tenan wis kok antem tenan kok durung iya aku mangerti pancen Prabu Dara Kresna kuwi Nalendra kang kondang Nalendra kang kondang kalungane berat jagat tamu dita Nalendra ingkang berbudi bawa Laksana Nalendra ingkang wicaksana lantip panggraitane wasis marang samu barang mangerti sadurunge winarak nanging yo ngeling ana Prabu Kresna kuwi uga ndarbeni watak kang licik paribasan sak jagat ora ono sing meneng marang licike Ratu Dwarawati anggen piye sampeyan ngendika kados mekaten menika dasaripun kula ngene ngono nalika sedane Sudarmamu Prabu Stija Bama Narukasura ing Prabu Jalisukara ing mriki sedanipun Rama Stija menika saking lepat pakartinipun piyambak alit murcanipun yang Janaka ampengipun mumpes leluhur kula tarah yadu kados to yang Basudew yang Setyajid saha yang Bismaka menika ingkang hancalari Prabu Jalisukara lan kados swarganipun Prabu Stija wiwite Prang Gojali Suko kuwi sebab ibumu Dewi Hak Nyotowati ingkang dijebak dening pamanmu Sangga Wisnubrata kekarone padha nindakake tresna sasi demat apik kula seneng sasi demat hooh sasi demat sisi depan ini bibilian selingkuh bibilian ini tau tapi ini kalau anak gue ini sepatnya ini bukit baru mati dan ini kok untuk lagu ini loh ini kok untuk lagu ini lagu ini bibilian ini nah kanten itu terus batutannya ini Rio Gabus iki bisa ngomong marang brake to. Lah terus mungkin umpake ngantel. Terus sosis dengan dari noni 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 noni. Tapu iki lho. Ngecek sudah nak tapu iki lho. Ganggu kok. Luwe bocek tiang. Sampeyan rek. Ora iso nek lunga sing ngono. Ha lunga yo lunga. Bebote katerno. Timbang ti brebet. Banyak sekali. Kan iki mau. Lah. Ibumu Aktonowati kuwi dicepak karo pangan sapa wis Subrata. Kekarone padha nindakake tresna kang suci. Kang kono cara hukum negara. Nek cara hukum negara kuwi wong loro jenis dipateni. Cara hukum pati. Nah, yang sapa paling remane bapakmu? Sapa paling remane Bapak Gusti Jawa Narasuka? Tresna kang rebet kuwi mau malah disengkuyung. Kekarone bakal dibawa pake. Wis kurang apik apa bapak? Sing kudune sapa kuwi mati. Kok pak taing malah jawabe kawin karo wong itu. Pikir dinalar wis kurang apik apa bapak. Dasare sangga satya kang adigangan iku demen sesongaran. Lakon kaya mangkono meksa durung tarima. Sangga nibakake penatang gelem apa hak nyono ati sak utuhe yen Stija tungkeng kala. Cukup. Sampeyane yen bakal mosak asik pikir. Dolanan batin alun padha mingkat kok sang Surata. Timbang regeti padu. Nalika semono sang
Maroko suruh wis cukup. Kowe gelem minggat umur. Monggo diprosoro. Monggo dipati. Ditanahi bali diraturan jeman marang Bapak Gusti Joko Monarto suruh. Supaya gremopo lelakon kanthi ayem tanpa pas layang. Lain kami sombo saya ngrujet kula. Saya kepanas ati. Saya suruh sesumbare nganti ping dahon umur kok dadak iso binendung. Tiba-tiba terus nanti kakak bawa kamu semua.
panggane sapa wis nggoto anak. Aja mung wani karo bocah. Sanapa jagan setuju. Thank you.
gue cat barang ini gelarin lah. Sampus lancap habis lakon tak
banyu bening gawe ditahok ngasti. Wong tuwek mlaku seguyah-guyuh maju ing papakan. Di kawan kang kowe iki gawe setane Sudarman. Durung leko rasane atiku lamun durung bisa juwing-juwing kuwatane kesana wae lha. Iblis kowe. Thank you.
mari kesit kaki poro maksuwo pisuat ndak kanti lengkap poro gampang kecoro kanawin ranjawasti dino iki uko jagat minoko seksi menengani saknawin uko prabu mari kesit yo sak prabu mari poro.
kono Bathara. Moko tekan pasti bakal males mati woro wirang. Karo pun bakal cekel durung. Where?